teng witing naga sare mulat mangandhap ketingewel Wanudjaya koro gelung lukara awarkis mo ana bebarisan wadyabala sakmono akeh. Wadyabala saka ngendi? Wadyabala saka negara Tunggul Malawa. Aku sing dadi cucuking baris tumenggung Galenggaraja kang dadi aranku. Tumenggung Galenggaraja. Bener. Bedes putih sak jaran teji gedene gak panggling Anoman. Pancen bener. Aku pendhita Kendari Sada Begawan Kapiwara yok Anoman. Galenggaraja diderekna wadyabala sakmono akeh prapta ana karang lu. Bagong gak bener, Bang. Wani bangun karang lu kaya ngene apike. Duit apa sing gawe bangun? Gak urungane duit colongan iki. Sik gawe naik ora menarik iki rek. Iki rek wong Bagong iki rek. Melek kok niku Kon ngomong apa mang Bagong sok bangun kok ngene apik gawe duit colongan ya. Gak ngawur ngarani wong nyolong goblok awane. Ngarani wong nyolong iku kudu ana bukti, kudu ana saksi. Buktine apa Bagong nyolong, seksine sapa Bagong nyolong. Aja ngawur kon temenan. Tak sodok deloser lho kan lho ya. Sabar. Napa? Sabar. Loh, wong diarani nyolong saelek-elek wong Mbah temenan, Mbah. Rang Bagong mboten nate colong jopo mboten nate. Aja cacat dhuwit, aja cacat donya bondo. Rokok gledak nek mboten dikongkon tiyang nyedot mboten kula sedot saestu. Mboten tepak menarik mboten tepak. Nyatane desa Karanglelu, desa cilik bisa bangun kok ngene apike. Nek gak duit colongan duit teko ndi? Aja adek ngawur lho kan ya. Rezekiku gaib, rezekiku temenan. Gusti wis paring dawuh sapa sing gelem nyukuri peparingane Gusti bakal ditambah rezekine. Nek seneng amal, seneng sedekah tambah rezekine. Lho. Bagong iki bote ngene masih gak nyekel dhuwit ngono temenan. Masih karo sapa Jawa yang Bagong temenan. Karo arek cilik, karo wong tuwek, Jawa yang Bagong. Aja cacak, arek cilik wong tuwek, karo Arif nang omah lho Jawa aku temenan. Sapa sing ngrokoki? Aku lho ngono lho. Molakno kene kudu nyamake rezeki make sing Jawa sing lho aja medhit-medhit kon ya. Kaya sugih wong medhit kaya sugih. Nyambut kaya gawe kayane wake karo wong tuwa gak Jawa karo dulur gak Jawa digadang lara ngono biasae. Rumah sakit percuma duwe akeh nek uripe di rumah sakit. Lho ngono lho. Wong arep diarani nyolong temenan. Baliya saka papan kene. Tak bongkar pembangunan Karanglo. Anoman kang belani Bagong bisa ngasorno kridane Anoman, bisa bongkar pembangunan Karanglo. Ana mrababang wedananira
ana satriya nenten perkara ing madyaning Tegal Kurusetra Anoman wani belani Bagong jajal kasedening tumenggung Kalenggraja iya ing ngatasi bedes ing ngatasi kewan pira kekuatan bedes ora minggir saka papan kene kumaweh tanganku remek gak lo jawaning Anoman awas lo koyok pecah siraku aduh mulakno ora aja kakek ngomong kon niku nek perang bris ngono lho ngomong ae dantem pisan kaya tangi ayo tangi tagak iso tangi tagak iso tangi tagak ono ku tangene sinden-sinden lho kon lho ya pinter sindan nangekno iku ladalah maju tandingan Anoman Kalenggraja tandingan awas maju lo waduh mangga Lapaco antep tanganing Anoman aja kakan swara maju awas awas lo takut pe lo pe Paco lo pe Paco lo pa jotos prapat sirangan Anoman jajalan awas lope pecah siramu gak lope pe tak saut lo paco lo paco Cik sektine Anoman awas lo ai lope iki paco pa pe paco
Waduh. Loh, aduh. Loh, aduh, pecah siraku. Iki sewok jaluk. Loh, aduh. Loh. Loh, aduh, aduh. Hai. Loh, mati aku, mati aku. Loh. Hai, loh. Weladalah gak kenek digawe sembrono tandanging Anoman tak jotos mender tak tukang minder dadak rai kesikut ya Anoman kurang kebat gon melesan tak plontos buntutmu blaen Anoman hei Wadya Bala Negara tumbul malu kabeh Wadya Bala kabeh golek ana kancamu sing ngantuk duliten kandhanono wae perang aja ngantuk rek lho ngono lho kancamu sing turu kongkon mulih ae boleh sapa sing ngantuk endi Bayu yo melek nek gak dirokok takono Sultan nyambut gawe kok ngantuk ae mingkem bahaya nek turu ambek ngewe ku bahaya ngono he Wadya Bala kabeh bawa kaman dede maju bareng yo maju bareng yo salata hey lo hey lo hey no oi maju maning durung kalah tokno kabeh kasektenmu gak bakal mundur sangkah
kaleng gorojo maju awas hai gede lope iki pe nyatek bedes gak ngono kancane iki akeh kancane kene. Wong sak tero bedes kabeh ngene are. Awas. Wes. Lo ayo. Wes. Ayo. Ai. Lo pa. Hey. Wes. Tak tanda lo. Awas, lepe, hai, lepe, iki paco, paco, waduh, lepa, mati aku. Awas, lepe. Lopaco. Kon sing iki sira wae kon. Ayo iki Rang Bagong, jol aku. Pak. Coba tak baca lho kan lho. Ngeten iki angel lho, Mbah. Wayang iso ngetono gete angel. Iya. Pun apa? Dibabate Wadyabala Tunggul Malawa. Ya Bagong. Lope. Oi. Bedes Anoman sing ati-ati. Kalengga Sura tandingono. Maju. Awas. Lope. Lope iki paco pe lo paco
Mau ana getih akeh mau ilang ana mau. Bengok Semar apa le? Ya apa mau geger gedene, Bang. Babegawan kapiwara dikeroyok warga negara Tunggul Malawa. Lha nang bakul diarani nyolong donyane wong Tunggul Malawa kok are. Mari ngono, ya geger gedhen lho. Gedhe samono kae mau nek gak kon ilangi apa mo lakoni durung nerima. Aku takon. Wis lunas ta durung? Apa? Wis lunas ta durung? Wis sore mang arek. Ora durung lunas berarti tinggal mulih ngono ae wis lunas mo lunas. Lah nek lunas ya diterusno lakone. Lah iya lakon penjalukan arek. Ilang ngono gedhe. Donga Jawa nak donga lawas. Biasae wong nek ngilang gedhe ana nggone kain ngene iki diombak. Diombak. Kesuwen. Nek Semar gak ngumbak. Gunane apa kucing Semar? Gunane apa? Donga lawas donga Jawa. Lho carane ngilangi apa? Jula-juli cara Jombangan ilang nak. Mosok? Iya. Sing deger ya, sing deger ya. Sing deger mah. Jombangan ilang. Nek nang Jombang kampunging sengon tontokan sing ndukur lemaken akeh wadine iya mau ilang mau tuk gak sambang nek kirim ingon nek wis gak seneng ya apa mes dine ya apa lho iya rek tawek gaya Semari rek Semari langgeng budaya nek dadi ngilangi getih gawe donga lawas iku mang donga lawas iya ngilangi getih nganggo jula-juli Jombangan ayo malah bare terus singgu sing iya iya Mojokerto tretek terusan Glon ya kali gede dalane prahu wong isih mudhagong ojo dodol kebagusan nyambut gawe iku lak sing perlu ya apa ilang oh iya ya kari didik ya isi ilang mo ya iso wis lunas kok nek durung lunas gak tak ilangi iki mang tak ajane wong lunas ku bare jajan mas aku mau sing iki tak suwiri dadi selawe tak jupuk papat kari selekur tak pikiri aku gak melok duwe ora liwat ayo manjing sang dulur ya apa Semar nak sempeteng mar padang samaring samar isik kanggonan ngilangi
getih nang gone kain gane diumbah kuncung iki cukup kuncung iki cukup nah. Karo jula-juli karo kuncung nah. Iya. Sing ati-ati lho nak, akeh wong sing gak nrimakno kon bangun koyo ngene apike.